Joko tresnamu pasrahke ring pangeran yen mesti jodone ora bakal kurang jahat yen mesti jodone ora bakal kurang jahat. Tugasnya menik ngono jemput kadang panitia durpres. Wah, tugasnya menik. Dan niku rasa dijemput pun nyenuk teng mriku kok. Oh, mboten jenengan rono. Ayo. Nyenuk ilek gedhe. Ngono. Kowe joget kaya kuwi mau. Ayo mentul-mentul ngono. Oh iya. Mentul-mentul. Ya karo nut-nut ngono mah. Heeh. Monggo kadang panitia kalian niki kali Mbak Meni. Miki pun teng mriku gentenan. Ya. Doropres. Ya, Anu Doorpresipun nyiarne dateng mriki mawon. Monggo panjenengan. Nah, ngoten ganti suasana. Wah, geno aja. Kadang panitia. Lah, mangke saderenge Doorpres niku ketoke nyanyi riyen ngoten lho, Pak. Niku ben sajake niku entuk hiburan ngoten lho, Pak. Radi mriki mawon kadang mboten storing. Niki pun jinak, Pak, mboten nyathek, Pak. Pokoke kena siki kletik-kletik niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampailah kita pada hadiah utama yang kita tunggu-tunggu. Pun. Kuwopyoke, Pak. Nggih. Unyer. Tolong Mbak Menik sing mundutne. Kula, Pak. Nggih. Yen tak unyer niki hadiah utama. Ket mau RT loro wae Mbak Menik. Lah nggih. Hadiah utama. Sebuah Niki tak berupa napa niku? Kulkas. Kulkas 1 pintu. Nggih. Nah, mangke hadiah sing kedua nggawa sindene sitok. Nggih. Pak Dalang kula titip Mbak Bintari dumateng Roko Mas Rikno. Tikno. Nggih. Sing maron. Nggih. Iya nggih. Sing mundut ampun kula. Nggih. Lah nggih tak awok-awoke sik to lho, Pak. Wis to. Lah nggih tak krape ngene lho, Mbak. Lah RT loro neh. Tak lumahne tak iringne iki lho, Mbak. Wis to. Lah bener wis mendhet wae ya, Pak. Nggih. Golek ada sik, Pak. Iya. Pokoke kudu wonge langsung ya. Tidak boleh diwakilkan. Tidak boleh